Lewong kowe lo kerja kadang mati-matian ke tisu diriwang gini untuk ceperan untuk bayaran neh bengi kadang awakmu cik lembur kadang diriwangi golek rai barang lah masa awakmu ra gelem pengen direspon Gusti Allah padahal nek direspon Gusti Allah iki luwih penak daripada direspon bosmu yo tenanan wong sing dadekne bosmu rezekine lancar yo Gusti Allah kok rahmate Gusti Allah nggih sing dadekne bosmu panggah kokoh yo Gusti Allah mulakno cedekono Gusti Allah isuk kerja bengi ke langsung padul ning Gusti Allah tahajud padul Gusti ini kadosi calon bojo kula pun mboten aman dicedeki wong liya pun kula pasrah jenengan Gusti dengan barikade calon kula oke wes setan randulit demit randulit garangan ranyenggol bojomu aman tapi nek kowe wis megur kowah salat yo ora ibadah yo ora apa nek tahajud nek ngerti jenenge tok eleh kenal kowe diluk sak wulan ngono eleh yo sayang-sayang duitmu isik duitmu entek gua bro nomor diblokir tapi nek kowe wis pasrah ning Gusti Allah angel ngeculne awakmu kono kowe atine dibarikade Gusti Allah iki lho istimewane tahajud iki ngono kuwi dikunci pisan. Mila insyaallah wong niku nek istiqomah ibadah diangkat derajate kali Allah Subhanahu wa taala.